Kowe sing aran Jagal Bilowo. Wah. Raden Rajamala iya. Menos ki. Suaramu ngoreke Jagat Wirata. Ayo. Rene Balawa. Raden Rajamala piye? Rene omong karo kowe. Aku arep omong karo kowe ya Balawa. Mumpung iki ora ana wong sing ngrungokke. Mumpung urung lekas le awake dhewe pertandingan. Kowe nek isih pengen slamet, kowe isih pengen beleh kebo, isih pengen beleh sapi, kowe bali wae. Wah, bali piye? Bali wae teges kowe ora usah sida gelut karo Rajamala. Wah, ora sida tegese piye, lire piye, dasare opo? Mergo wis tantepi tekadku nggonku bakal ngrungkebu bumi Wiratra. Kowe bener ngrungkebi ya ngrungkebi ning kowe ngalah wae. Ngalah wae kowe reka-reka kalah. Ayo mulya wae. Mulya wae mumpung urung tatu arang ngranjang awakmu Balawa. Ora sasida gelur karo aku Balawa. Wah, Raden Rajamala, piye? Yen to mungguhku kowe ngomong kaya ngono karo aku ki padha karo ora ana ajine. Ora ana ajine lire piye? Dasarmu apa kowe iso ngucap kaya mangkono? Ora ana ajine teges Senopati Wirata sing dikondhangke ampuh, dikondhangke sekti, dikondhangke Digdaya. Sing jeneng Raden Rajamala ora ana tandinge yen to karo anak tukang pejagalan. Piye? Ora ana tandinge yen to ditaker kadigdayane karo anake tukang jagal kebu, tukang jagal sapi. Balenono lek ngomong piye mau? Balenono lek ngomong piye? Muni piye kowe mau? Kowe ngomong nek kadigdayanku nek ditaker karo dapurmu rene apa-apane? Kowe omong karo aku nek kadigdayanku ditaker karo anak tukang pejagalan rono apa-apane. Buh. Biangsat elek. Balenono terusno ucapmu sing kaya mangkono mo. Yo, tak arani ora ana ajine apa-apa. Mergo kowe ki derajatmu Senopati, aku ki mung anak tukang jagal. Wah, aku ki derajatku mung kawula. Aku wae wani arep nantang, arep gelut tanding yuda karo kowe. Kena ngopo kowe sing luwih digdaya, kowe luwih duweni derajat pangkat, ora wani mungsuh Jagal Bilowo. Yen ngono Senopati Wirata sing jare kondhang kaluka, yen to duweni kadigdayan luwih kae mung ngayawara, ora beda karo wujude tikus sing ora duweni daya apa-apa. Kowe kok ilang sekolen? Balawa ora ketok irungmu nyandi wae. Ya wis syukur nek kowe wis ngaku kalah Balawa. Wong Wirata. Wong Wirata sawangan. Sawangan Balawa wis kalah musuh Rajamala. Bayo. Wah, kaget rasanipun Rama. Lagi wae kowe tak dangu supayane kowe nimbali kelawan jago ingkang ndak karepake urung ditimbali ki kok wis munggah iki karepe kepiye? Nuwun sewu Kanjeng Rama. Sayekti sawung menika utawi lare menika sampun mapan wonten ing setinggil Binaturata. Ngono iye. Tartentu piyambakipun midhanget pangandikanipun Kanjeng Rama Maswapati bilih ingkang putra kedah ngandhi animbali sawanipun lari menika. Nanging ra kudune ngenteni mbok parani sikik, ora kok waton, ora kok lancang munggah ning Kedhaton Negara Wirata, ora pantes ning atase kawula. Ora didhawuhi munggah teka munggah ning Kedhaton Negara Wirata, mongko tanpa tata krama kula sawangen. Nuwun sewu.
lari menika pancen boten saged tata krama. Malah samangke kula angandi dhumateng lari menika supados minggah wonten kedhaton. Malah kula dipisuhi Kanjeng Rama wedan-wedan. Kowe iki nayanganing praja kok dipisuhi karo kawula Wirata. Ya sampun boten napa-napa wong kula trima kemawon. Monggo kula atur andangku. Kisana padha kanthi raja sapraptanira Kisana ana ing praja negara ing Wirata Kisana. Wah. Prabu Maswapati yo kowe nimbali kelawan sowane Jagal Abilawa. Oh jenengmu Jagal Abilawa dasar kepara nyata. Sing gedhe pangarupamu lho. Seta wonten dawuh. Kok malah ngrupak-ngrupake iki kepiye karepe? Lah kula rak sampun matur bilih lari mriku mboten saged tata krama, mboten saged unggah-ungguh. Wah, jagat Dewa Bathara ya ora dadi ngopo. Ya Jagal Abilawa ora dadi ngopo. Nyatane ndak sawang saka kene pancen paremu utawa prejenganmu kuwi wis prejengan wong alasan. Yo, mula ora mokal yen to kowe ora isa basa, ora isa tata krama. Padha kanthi raja sapraptamu Jagal Bilawa. Prabu Maswapati ya Prabu Durgandana slamet sowan Jagal Bilawa. Ana ing kedhaton negara Wirata. Wah, aku ngaturake basaku katura Prabu Durgandana. Ya tak tampa. Wah, edan-edan. Swara nganti ngrontokke usuk kedhaton negara Wirata. Sone apik. Seta wonten dawuh. Bocah kok ngerti son barang. Piyambakipun mriku pancen lari ingkang modern mekaten Kanjeng Rama. Prabu Maswapati, Jagal Bilawa piye? Aku arep takon karo kowe, piye? Apa kowe ora arep takon karo aku? Aku iki putra saka ngendi? Aku anake sapa lan aku kawula ngendi? Yen to monggo manut kelan aturi anakku Seta mau kowe kuwi bocah saka dusun Perjagalan. Kowe anake Gemang Jagal Welakas. Ra ya ngono to? Wah, pancen iya. Bapak Jagal Welakas meksa karo aku janjane aku ora sudi. Aku ora sudi yen to dadi jago saka kasepuhan. Aku ora sudi yen to kuduwan gelut karo sing jenenge kadangmu ya kuwi Raden utawa Ndara Rajamala. Mergo aku ngrumangsani aku mung kawula cilik, aku ora ndiwenang tumrap kaprajan negara Wirata. Mula aku ngrumangsani aku mung kawula cilik, ora pantes yen aku cawe-cawe melu-melu perkara negara Wirata. Ning ngene Jagal Bilawa, piye? Kabeh iki yen ora mbok lakoni mesti wae bakal gawe wirang sartane gawe kucem asmane nata Wirata. Kucem kok dikumbah meneh. Bocah ngeyeli ra jamak-jamak. Balawa ana dawuh apa? Nanging nalika semono kowe rak wis didhawuhi ke anak-anakku Seta supaya kowe maju ning pabaratan kowe munggah ning Blabar Kawat Kentheng Waja jangan sinencang. Rikala semono yo. Wah, bareng tak pitung-pitung arep aku kawula senajan to aku mung anak tukang jagal. Arep saben dindane aku jagal kebo sapi kanggo Nayaka Praja Punggawa negara ing Wirata. Nanging yen to aku duweni labuhan mesti wae kabeh para kawula sartane Nayaka Praja Punggawa negara Wirata tresna karo Balawa. Yen to ora tresna kebangetan timen. Yo Balawa yo. Yo Prabu Maswapati. Sabanjure aku ngenteni dawuhmu kepiye? Balawa ana maran. Aku tak takon karo kowe wis sagu tenan. Sagu kon ngopo? Lho piye to? Kowe wis sagu tenan munggah ning Blabar Kawat Kentheng Waja jangan sencang perang tanding karo adikku Rajamala. Wah, yo aku sagu. Lahir batin. Pelabuhanmu iki mengko bakalan ngurungkepi kedhaton sartane ngurungkepi kabeh para kawula negara ing Wirata. Yo, ndak niati aku nglabuhi kabeh kawula sartane Nayaka Punggawa Praja negara Wirata. Aku wis sagu manut kelawan sing dadi dawuhe Prabu Maswapati. Yo yen wis sagu
Mong kari ngenteni dina sesuk Selasa Kliwon kowe kudu munggah ning balebar kawat Kendeng Waja Janget Sencang. Sesuk dina Selasa Kliwon aku kudu munggah ning balebar kawat Kendeng Waja. Yo tanding karo adimu Rajamala. Yo Balawa yo. Yo ngestoke dawuh Prabu Durgandana ning aku njaluk ana pitukane yen to kowe dawuh karo aku supayane tanding gelut karo adimu Rajamala. Ana pitukane? Ana. Kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana sartane derajat pangkat supayane derajatmu ora mung kawula yen to ngasih kowe kelakon menang mungsuh adiku Rajamala? Dudu kuwi sing tak jaluk. Lho. Nanging kowe njaluk apa? Aku mung njaluk wiwit iki mengko aku budal saka Datanegara Wirata. Tekane dinane sesuk Selasa Kliwon. Aku nglakoni adon-adon menungso, aku mungsuh Raden Rajamala, aku njaluk kabeh Nayaka Punggawa negara Wirata, utamane Ratu Wirata Prabu Durgandana. Aku njaluk wiwit iki mengko bengi tekane sesuk dina Selasa Kliwon, aja nendra, aja dahar, aja ngombe. Panjenengan ingsun ora kena dahar, ora kena nindra, sartane ora kena ngunjuk, ora kena. Loh, banjur kon ngopo? Aku kon ngopo Balawa? Tak jaluk supaya padha munggah ning sanggar pamujan, sanggar pelanggatan, supaya jurung pamuji memintana ngersane Gusti Kang Maha Wilasa, supaya lulus sartane jujur sempulur kang dadi gayuhane Balawa, sartane nggonku nindakake kewajiban sing wis mbok dawuhake karo aku. Saguh ora? Seta piye iki? Nggih sagake mawon. Kula kinten menawi dahar utawi mboten dahar, mboten ngunjuk, mboten nindra, lajeng ndonga menika perkawis sing enteng. Kula kaliyan Paduka Kanjeng Rama niku sampun kulina nglampahi. Yo Balawa aku saguh. Yo siji meneh. Piye? Sawuse kowe padha ora dahar, ora ngunjuk, sartane ora nindra, aku njaluk jerone kowe poso ndongake kelawan jagal bilu, aku njaluk kabeh Nayaka Praja Punggawa negara Wirata utamane Nalendrane ora kena campur karo wong wedok utawa ora kena campur karo bojone. Waduh. Balawa, piye? Nek kabeh mau sing tak jaluk aku iso nglakoni, nek sing siji iki ora iso. Wah, diempet. Piye carane diempet? Ora kena yen to kowe ngasih badal penjalukane Jagal Bilawa, yen to kowe ora nuruti sing siji kuwi. Wah, trima aku wurung nggonku nglabuhi. Ya wis pahitan. Seta iku abot banget kok bocah kok. Kawula negara Wirata kok derajat kawula. Derajat tukang jagal kok kaya mangkene panjalukane. Sampun. Wong jalaran kula menika nggih nembe purik kok Kanjeng Rama. Pramila mboten kumpul kalih bojo kula mboten napa-napa. Wah ya wis ora dadi ngapa ya Balawa tak lakonane. Ndak usahane kanggo kowe kanggo njurung pamuji kelawan sira Jagal Bilawa, muga-muga kalis ring sambikala kang dadi gegayuhanmu sartane nggonmu nindakake nglabuhi keparajan negara Wirata. Ya wis yen mangkono aku tak njaluk pamit. Aku tak toto-toto. Kowe arep nendi? Arep fitness. Lho, nggo ngopo? Wah, aku wis kaku awakku suwe ora tau gelut. Bentinane mung jagali kebon, jagali sapi. Nganti lali carane gelut. Ya wis kono, yen to kowe pancen arep gegladen ulah kridane ngaperang, ndak sumanggake Balawa. Njaluk pamit. Nganti-ati aja kaya bocah cilik, Jagal Bilawa. Thank you.
Seta wonten timbalan. Aku gumun karo Jagal Bilawa. Gumun kados pundi Kanjeng Rama? Kemeng kawula cilik. Nggih, kemung anak tukang jagal. Nggih. Lah kok dadi lengene ditato gambar kolor jengking kae mau kepiye ceritane? Mongko ngorek-orek awak kaya ngono kan ya nggunakake ragat. Nggih, mesti kemawon mekaten. Nanging kula piyambak ugi mboten mangertosi ambek bilang nggih ragat Jagal Bilawa damel tato menika. Saking anggen patu Kanjeng Rama maringaken wujudipun Brana Picis lumantar piyambakipun jagal kebo sapi. Ngono piye? Wah, ya wis ora dadi ngopo. Seta wonten timbalan. Ndedonga kabeh dikandhi kawula sartane Nayaka Pungga Prajanegara Wirata dikandhi supayane munggah ing sanggar pamujan. Ndedonga nursaning Gusti kang akrya jagat kang tansah aringsih wilasane ana ngersane kabeh kawula negara Wirata. Supayane Balawa nggone temandang karya bisa mungkasi reretu ingkang mapan ing Prajanegara Wirata. Kanjeng Rama ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun ingkang putra benjang napa seta babar pisan gandeng kaya muspura sejiban pasyawakan wektu dina iki ndak jaluk supayane bubarno kang padha seba jenenge Sunadya Kundur kedaton sartane munggah ing sanggar pamujan. Ana ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Seta anakku kaya ora ana dawuh meneh. Purna gati ning pananggilan. Harsa Sang Nata Kundura ngedaton juluk saking dampar kecana kinabet gambaran gading. Kadharaken sang janing perumban jadi. Manggung tanggung saka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabot. Kawita saking mandura tindak nyosang Sri Naranata yen Cinandra pindha jawata kairing Widodara Widodari. Ceceknya kung ngaluhur dasar gagak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja Kanyapala Ratu Kontaput tamaning atung
jagat dewa Bathara jagat pangestu ngoro Yayi Kencaka rupa kula wonten pangandika dawuh cengandika Kakang Mas Rupa Kenca Yayi Rajamala ladala ladala Kakang Mas Rupa Kenca Kakang Mas ingkang rayipun Rajamala nungsung werta Kakang Mas jumadung dawuh timbalanipun Kakang Mas Rupa Kenca mike nyetrum Kakang Mas ya Yayi Rajamala ya hai nukno ringgih Kakang Mas Yayi Rajamala wonten timbalan wektu dina iki ditata samapta ing gati sawega ing diri saperlu awake dhewe budal sira Yayi Rajamala ora suwe meneh wis tumapak dina Selasa Kliwon utawa Anggara Kasih barengipun Kakang Mas Rupa Kencaka kados pundi ditata awake ditata ragane ditata lahir batine Yayi merga kowe bakal nemoni mungsuh sing sak babak sartani sak traju kelan kadigdayanmu radal mboten wedhos Kakang Mas wedhos iki apa ajre woi ajros utawi wedhos utawi wedi kula ora wedi ndi jago saka kasepuhan tanding iki jago saka Kasenopati wis ora sakokan gunem sing tanpa guna bakune Yayi Kencaka rupa wonten pangandikan dawuh paduka Kakang Mas Rupa Kenca wektu dina iki budal tata-tata samapta ing gati sawega ing diri Yayi Rajamala wonten dawuh budal nyuwun pamit matur pasilan Kakang Mas Oto tenan Yayi. Sikrapala kang tumingal prang campo sanya ngadali lerna dhewe leteng goto Banyuwanggung mangun sang niti bincang sang aji micil lade nyong ngadali wos Kakang Mas Sita ingkang rayipun Utara cumadung dawuh Kakang Mas ingkang rayipun Waratsangka cumadung dawuh Kakang Mas Utara wonten timbalan Waratsangka wonten timbalan tata-tata samapta ing gati sawega ing diri wektu dina iki negara Wirata bakal duwe gawe gedhen merga anggone paman Rajamala adreng anake adon-adon menungso wektu dina iki pun Kakang wis kepareng entuk wujude jago wiring kuning ya kuwi bocah saka dusun Perjagalan sing aran Jagala Bilawa lajeng kepareng paduka Kakang Mas Sita animbali dhumateng ingkang rayi menika di wonten timbalan kepiye wae negara Wirata kuwi bumi
bumi wutah getihmu, bumi wutah getih awake dhewe. Paringipun awake dhewe kudu tata-tata nyengkuyung kelawan lakune Jagal Bilawa. Nggone ya kuwi bakal tanding campuh adu-adu sing balung uleting kulit kelawan Paman Rajamala. Paringipun kados pundi nembang tengahing Wadyabala? Kabeh para Wadyabala sartane kabeh para prajurit Wirata dikandeli anggone ngrondani kahanan praja negara Wirata. Mergo nggone Paman Rajamala nganake adon-adon menungsa nggone tanding yuda kelawan Jagal Bilawa iki mesti wae akeh wong sing ora seneng kelawan nata ing Wirata. Ya Rama Prabu Durgandana ingkang tansah golek pengapesan ning Raja Negara Wirata. Menawi sak mangke kula kedah bidhalaken sanjane para prajurit. Ya, ora ketang sambung bacolok lintang. Tumuli mangkata dina iki Yayu Tara mundur Sengor Kyana Patih. Undanging Prawadyabala samya saweka umyung swaraning bendhe beri bubara kurnangga lawan pasar tambur yang suling pepanden taludak bandera mewah kakandha mawarna pindha jaladiyan asri kawuryan greg-greg swaraning kutha waneng arep magal anyel gendera ana bekaraku milar kusuma tali mulajan cota cinceng pangrehing turangga kutawastan kang samaran kabeh kena kapurpa mung cir yaksa temahan ngurut saking pananggilan golong gegolongan bubar kang samya ningali untaping Prawadyabala saking negaring Wirata panenggih Sang Raden Utara ingkang mandhegani tata gelar waris. Nah iku semanten majeng ing ngajengan piyambak Sang Raden Utara nabuh bendhe beri munya mangungkung. Iwang kacang prawara kuswa makura
sami manggagatari kang kinarya tangono budale prawadya ngawur lanang seta wonten timbalan kadhawuh paman wila jagat dewa Bathara ana wong gagah piteksa godhek wong simbar jaja ning mburimu ngadeg jenggureng apa kuwi Jagosa Wasepuhan oh ladala seta kowe golek jage kok ya pinter timen kowe goleke jago sing pas padha karo pamanmu gondronge padha seta kuwi to jagone paman Rupa Kenca kalian paman Rajamala inggih paman menika sawung saking kasepuhan menika pun Jagal Bilawa Jagal Bilawa iya wah Jagal Bilawa sajake mung anak tukang jagal iki Paman Rajamala inggih nanging kula nuwun sewu sinaosa Jagal Bilawa menika putra saking Pejagalan lare saking dusun Pejagalan nanging sampun ngantos ngiyas dhumateng kridanipun miwah kadigdayanipun Jagal Bilawa wis kedo mikir wah aku wis arep tenju dumingkan kono estae do dibaleni Balawa kuwi do tak ingel-ingele kuandane Balawa Yayi Rajamala sing tetek mawon Kakang Mas mboten tetek sabab napa wemung suwe ra tau adus semprot nganggo desinfektan mudhar kabeh kuman pun kula aturi swingkir kemawon Kakang Mas ngati-ati nggih
Hati-hati ayo nggih Mas. Sing tetek balowo yo. Oh. Gonjang kanjeng langit kelap-kelap kalaton lir genjang sang alis risang mawe kandrung sabaran kaduluwu kir moyak mayik saking tias bale woro kowe sing aran Jagal Bilowo. Wah, Raden Rajamala ya. Wah, menos ki. Suaramu ngoreke jagat Wirata. Ayo. Rene Balawa. Raden Rajamala piye? Rene yo, omong karo kowe. Raden Rajamala arep omong piye? Aku tak omong karo kowe ya. Ki mumpung wonge kari sithik. Raden Rajamala arep omong apa? Kowe arep ngendika apa karo aku? Aku arep omong karo kowe nek mike sing nyetrum. Wah, mung arep omong ngono gak. Aku arep omong karo kowe ya Balawa. Mumpung iki ora ana wong sing ngrungokke. Mumpung urung lekas le awake dhewe pertandingan. Kowe nek isih pengen slamet, kowe isih pengen beleh kebo, isih pengen beleh sapi, kowe bali wae. Wah, bali piye? Bali wae teges kowe ora usah sida gelut karo Rajamala. Wah, ora sida tegese piye? Lire piye dasare opo? Margo wis tantepi tekadku nggonku bakal ngrungkebu bumi Wiratra. Kowe bener ngrungkebi ya ngrungkebi ning kowe ngalah wae. Ngalah wae kowe reka-reka kalah. Ayo mulya wae. Mulya wae mumpung urung tatu arang ngranjang awakmu Balawa. Ora sasida gelur karo aku Balawa. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang sang genjang alis risang mawe gandrung. Wah, Raden Rajamala piye? Yen to mungguhku kowe ngomong kaya ngono karo aku ki padha karo ora ana ajine. Ora ana ajine lire piye? Dasarmu apa kok iso ngucap kaya mangkono? Ora ana ajine teges Senopati Wirata sing dikondhangke ampuh dikondhangke sekti dikondhangke Digdaya sing jeneng Raden Rajamala ora ana tandinge yen to karo anak tukang pejagalan. Piye? Ora ana tandinge yen to ditaker kadigdayane karo anake tukang jagal kebu, tukang jagal sapi. Balenono lek ngomong piye mau? Balenono lek ngomong piye? Muni piye kowe mau? Kowe ngomong nek kadigdayanku nek ditaker karo dapurmu rene apa-apane, Kowe omong karo aku nek kadigdayanku ditaker karo anak tukang pejagalan rono apa-apane. Buh. Biangsat elek kowe. Balenono terusno ucapmu sing kaya mangkono mau. Yo tak arani ora ana ajine apa-apa. Mergo kowe ki derajatmu Senopati, aku ki mung anak tukang jagal. Wah, aku ki derajatku mung kawula. Aku wae wani arep nantang, arep gelut tanding yuda karo kowe. Kena
Ana ngopo kowe sing luwih digdaya, kowe luwih duweni derajat pangkat, ora wani mungsuh Jagal Birawa. Yen ngono Senopati Wirata sing jare kondhang kaluka, yen to duweni kadigdayan luwih kae mung Ngayawara, ora beda karo wujude tikus sing ora duweni daya apa-apa. Diamput. Mung ana tukang jagal kok Ngayawara cangkemmu parat. Hei! Balo tekan kaya ilang-ilang dasmu parat. Mati ya. Sing ngomong nek ora tanding kadigdayanku karo diapuranmu sapa kowe? Mati ya. Munio. Lho, Balawa kowe lagi wae maju munggah ning blabar kawat Kentheng Waja kok wis jengkelang kaya ngono kuwi. Balawa ayo tangi. Ayo tangi kok ora sumbut karo ngendi kamu mau Balawa. Hei. Tangi. Raden Seta piye? Dosa cahe. Wah, ngopo? Lagi munggah ning blabar kawat Kentheng Waja wis kalah iki karepmu piye, Balawa? Karepmu piye? Kowe arep mirang-mirangke putra Wirata, Kowe arep mirang-mirangke lek kowe entuk jago saka kasepuhan ki angel, golek jago sing awake kaya kowe iki angel, Balawa, angel tenan, Balawa. Kowe lagi wae maju kok wis mirang-mirangke kridamu ora iso tak jagake karepmu piye anggepe? Wah, Raden Seta, piye? Aku tak takon karo kowe, piye? Kowe tau apa ora? Tau ngopo? Nyambut gawe ning wetengmu kothong kowe tau apa ora? Ya tau jane. Rasane piye? Neng awak nggregeli kabeh. Neng utek ora iso nggo mikir. Padha karo sing tak rasake. Walah Balawa kowe iki bulno ngelih to, ngelih. Wah, ngerti wong cangkeme putih ora ndang dinae panganan. Wah. Jare kon poso, sing poso ki rak Ratu Wirata saknayakane. Kowe ora poso? Gak. Gak anggapmu kowe iki wong kene ngono apa piye? Gung, lho. Sing poso kuwi mung Ratu Wirata karo nayakane. Iya. Terus kowe ora? Gak. Sebabe aku sing nyambut gawe. Wah, wong nyambut gawe kon poso tenan pudar. Ya. Wah, mbok omong mau to ning kedaton kok ya ora omong kowe iki lho.
jejer piyayi akeh padha rawuh kaya ngono kuwi ora mung nek ngelih ki lho. Kewuh. Wah, derajat apa anak tukang jagal kok. Arep njaluk madang ning gone wong ewu. Isin aku. Wis kowe matura kowe njaluk. Kowe arep mangan lawuh apa? Kowe arep mangan apa? Tongseng, tengleng, sego goreng, sate, Tuh. terus apa? Omong balo arep mangan apa? Pangananku dudu kok bakmi kuwi dudu. Pangananku dudu kok kaya sing topangan kuwi dudu. Lho, terus apa? Wah, aku njaluk ingkung gudel. Ingkung gudel. Piye? Ingkung gudel? Yo, Jaluk opo pira? 7 cacahe. Ingkung gudel sing isih temarun. Ingkung gudel 7 cacahe. Yo. Terus apa neh? Wah, aku njaluk dimasake macan kumbang guling 5 cacahe. Macan kumbang guling diguling. Yo, Kriuk ora? yo, 5 cacahe. 5. Terus apa neh? Ombene es teh dawet. Tuh. Wah, aku njaluk 7 gendrong. Banyu 7 sendang sing beda-beda. Kere nglawi kowe. Penjalukane kok werna-werna. Wah, aku warang mergo kuwi. Nek kowe arep ngangkon aku nyambut gawe wetengku ngelih ya ora apa-apa ning aku kalah. Yo sak goleke Balawa, madang se ayo. Wanggepe mung anak tukang jagal kok ngendel-ndelke barat. Mungsuh Senopati ora ana tandinge apa-apa. Balawa. Wah kowe kok metu saka pertandingane karepmu piye? Kowe kok ilang saka len. Balawa ora ketok irungmu iki nyandi wae. Ya wis syukur nek kowe wis ngaku kalah Balawa. Wong Wirata. Wong Wirata sawangan Balawa wis kalah musuh Raja Maldha. Woi! Waya! Wah! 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 Waya! Wah! Oh, Bayo! Wah! Balawa! Onceta! Wah! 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 Oh, iya! Wah! Ah! Wah! Ah! Ah! Alah! Ah! Wah! Wah! Oh, iya! Wah! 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 Wah, la tala, bajiker. Wah, menungso edan. Reti wong lagi pengumuman nek kowe kalah kok. Wah, cengelku to tungkak mak. Diak.
Ayo. Apa dikira aku ora iso males karo dapurmu? Wah, edan. Wis Balawa, piye? Kowe ngajar aku karo kelamat cangkemmu iki ngopo? Wah, bar madang aku. Bar madang kowe? Yo, durung. Wah, aku wis suwe ra tau nyenthok mbako. Syukur-syukur Balawa. Malah gak duwe turahan kok. Yo. Wah. Aduh, ngaso sik Balawa, ngaso sik. Ora ana tembung ngaso. Wis munggah ning mlabar kawat Kendeng Waja kudu wani ngalahke ngasorke Kridani Jagal Bilawa. Kok sombong banget sih kowe. Yo, arep ngejak apa tak ladeni? Kowe arep ngejak apa sing tak ladeni ayo? Arep ngejak tinju. Kowe arep ngejak smackdown. Kowe arep ngejak pencak silat. Wah, ladeni yo. Apa dikira aku gigrik weruh diapuranmu yo? Leno pangendiamu candak sirahmu poteng kuat poteng kuandamu gandul dasmu. Kendangnya gak dinger apa piye? Kok nek mulih-mulih tengeng lho. Ingeren mumpung isih ana wektu. Mulih-mulih tengeng mah repot. Oh! Wah! Ngipatke awak men penak staminane. Awas kau. Sini. Tudinge kurang dawa. Ha! Yo ngejak tinju wis sajake. Hai! Hai! Wah. Urung-urung kok wis kejentus ta iki. Wah. Kecil nek mau mungsuh kowe. Rene. Sing siji kurang dawa, sing siji gegeden. Muni ae.
rokane. Rusuh banget to ki. Sini kau. Wah. Dumeh. Meripatmu kaya ngono terus melirik-melirik kowe ya. Rada suwe karo nggo olahraga. Wah. Mbok anggap aku kalah mungsuh sini. Sini karo rene dadi siji dadi sene. Padha karo tuku bensin 2 liter disingkat dadi benter. Mangkat wonge saiki. Emang wedi nek gapite putung. Anyar 1.500 ya. Mati aku bala. Wah. Aduh. Mas, Kakang Mas. Piro jumolo? Ciune wae tersih. Wah. Entek. Piye? Gedopeng. Wah. Hilang masa depan. Aduh. Wah, dicuek. Deplok raimu. Aduh. Aduh.
gedhe mau. Ada. Wah. Woi. Rene oe. Cak kudran kok bayi. Wah. Wah. Ada. Wah. Ada. Wah. Ada. Woi. Marat.
Parat Balawa iso nyekel gada siliyane kok mempeng men kowe. Ayo. Nah isih pengen urip, isih pengen seger leh mudut. Luwung becik lereno ngalao. Kowe Raden Rajamala, Taun ana winton ana aku ora bakal ngalah. Taun ana winton ana aku ora bakal ngalah. Mungsuh kowe Balawa, aja kok dapurmu. Ratu Wirata, Koko Prabu Maswapati aku ora bakal sudi nek kon mateka. Kyai Rajamala. Den cemplungaken wonten telenging Sendang Watari. Nenggih Sang Raden Rajamala ingkang sampun sirna margalayu. Den belah jangganing Sang Raden Rajamala den putung dening Sang Jagal Bilawa prasasat kaya dene kebo ingkang wis nekani marang padine. Tanggaping gatiri Sang Rupa Kenca miwari Sang Kencaka Rupa nyemplungaken ingkang rayi Sang Raden Rajamala wonten salebeti Sendang Watari. Pangangen-angening pangangkah Sang Raden Rajamala saged timbul kaya wingi uni nanging kocapa nalika semanten Sang Jagal Bilawa ingkang laku culika dawuh lan ingkang rayi nenggih Sang Kedhi Werhatnala nglepasaken wujuding panah aran Kyai Brahma Warastra. Paringane Sang Hyang Bathara Brahma nalika semanten dicemplungaken wonten saklebeting Sendang Watari. Kuwandaning Sang Rajamala mboten timbul malih nanging sirna margalayu saknalika sendang kobong kayata dene gunung ingkang nedya muntapaken wujuding lava. Lava basane apa gak dong? Nalika semanten kuandari Sang Raden Rajamala ajur mumur geseng gosong kaya areng. Wah, Kyai Rajamala. Wah, Kyai Rajamala. Kyai Rajamala.
Menungso ora tatanan. Sapa sing wis wani tumindak culika? Nggendak sing karo adikku Raja Mala, Balawa aja mandheg parat. Wanodjaya tama ngambararum sangku suma ong ora pangling Balawa salindri Mbah Yuku mlayu-mlayu ngopo godres getih kukumu kaya ngono. Wah, uyah-uyah wong. Sapa sing uyah-uyah karo kowe? Wah, gelem ora gelem kowe kudu nulungi aku. Sapa sing uyah-uyah kowe? Tulungono aku. Wong kok mlayu sifat kuping kaya ngono ditakoni ora wangsulan lho ancas mara harimami rayu Mas Milakula semutan urung ayon aneng kita prabang linggo Bismo karya motiwang ayu tobat Gusti Raden Kencaka rupa nembang kok sae sanget Lila jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita. Oh ya ini kok wis dum-duman amplop.
nalisir saka anggreng-angreng kautaman. Kusik nggonku nguyak kelawan sing jenenge Jagal Bilawa nganti mlebu pasar. Malah iki ketemu karo cah wedok. Mongko tak sawang kok katon mening. Sapa kowe, Dik? Nuwun sewu, kula menika abdi dalem Taman Keputren. Lah dalah. Abdi dalem Taman Keputren? Inggih, Raden. Wah, lah kok klithian turut pasar? Mongko ambumu ki wangine ora jamak-jamak. Engko nek kowe mlebu pasar, mongko pasar ki nggone reget. Pasar ki nggone reget, nggon suker. Kok nek nganti ambumu kecampuran karo ambu iwak-iwak kaya ngene iki apa ora lingsem. Nuwun sewu, kula wonten pasar menika wonten peken menika kula menika dodolan. Wela, dodolan? Dodolan apa? Nek dodolan terus pira bayaranmu saben kowe dituku karo wong? Senes kok awak kula ingkang kula dol menika mboten. Ayo. Jagongan sik karo ben tekul le madang. Inggih. Inggih, Ndara, inggih. Ya. Kowe dodolan apa? Kula sadian lisah wangi. Oh, minyak wangi. Inggih. Walah, lah jenengmu sapa? Kula ingkang abdi pun Salindri. Salindri? Inggih. Kusik, apa kowe abdine anakku Utari? Inggih, lakar kalersan mekaten Raden. Wilah Jagadewa Bathara. Wah, aku ora nguyak karo Bilawa ora pathek enah. Wis ketemu bocah iki wis ayem atiku wis marem rasaku. Salindri, wonten dawuh Raden. Aku kuwi janjane wis suwe lho ngincer kowe iki wis suwe aku iki. Wis suwe ngincer kowe kapan aku iso ketemu karo kowe. Aku mau ngerti rupamu ning ora weruh jenengmu. Pendak-pendak aku arep takon atiku kok ndrodhok. Inggih. Malah sagendakan iki aku iso sak bejagong karo kowe. Wah, lah dalah. Kaya wong ketiban daru nasibe Raden Kencakarupa. Kersanipun Raden Kencakarupa kados pundi? Kowe tak pundhut garwa ngono piye? Nek kowe tak pundhut garwa piye? Nuwun sewu Raden, sanjane kula niki nggih gelem mawon dipun pundhut garwa kalian paduka. Ya, jalaran kula menika kalian semah kula menika sepisan kemawon dereng nate dipun gepok senggol. Lho kowe wis duwe bojo nek ngono? Inggih sampun. Bojomu sapa? Bojomu sapa tak omongi. Tak omong ning bojomu nek aku wis arep nembung karo kowe. Inggih. Aku tak omong ning bojomu. Lah kok tegel timen bojomu ora tresno karo kowe. Malah gawe sengsara atimu, gawe ngrantes pikirmu. Ora pantes, ora patut disesuwe lehmu mbangun bali wisma karo garwamu, Salindri. Sapa bojomu omahe ngendi aku tak omong. Nuwun sewu semah kula menika sanes kok wujudipun tiyang. Lho, udu wong sanes. Dewa ngono apa piye? Sanes nanging semah kula menika wujudipun Gandharwa. Semah kula menika wujudipun Gandharwa. Pramila kula menika bingung kados pundi anggen kula badhe lulumban katresnan kalian semah kula menawi semah kula kemawon wujudipun Gandharwa Raden. Kakya trisang kapirang nguri nangkul kinembet kempet dosang ketaning bawono Om wilah Jagadewa Bathara. Wah, mane wong ayu putih resik kaya kowe kok trima ndek bojo gendruwo. Inggih. Nek ngono sepisan kowe kurang tau gepok singgol kelawan garwamu. Dereng, pangestunipun dereng. Oh, nek ngono isih rapet. Asih. Walah. Kok iso entuk bojo gendruwo ki? Larah-larahe kepiye Salindri larah-larahe kepiye?
Inggih kula menika dipun damel tumbal kalian tiyang sepuh kula kagem pesugihan. Oh iya. Oh ya patut ya pantes mulo ku dipek bojo karo Gendruwo. Inggih. Wis bakule kowe gelem tak dhaup. Purun. Wong kula kalian semah kula menika kula ugi mboten ngaraos tentrem malah pendak-pendak dina padu kalian semah kula. Ya wis ora apa-apa. Aku methuke bojomu kudu jam pira? Wancine apa? Kula aturi manggi semah kula mangke tabuh kalih enjang wontening ringin pojok beteng sisih wetan negari ing Wirata sinu Raden. Ya wis. Nek ngono aku tak tata-tata mengko jam 2 esuk tak pethukne garwamu Salindri. Ngopo ngasut-ngasut barang? Wedi. Wedi ngopo? Aku ndelik. Waduh ya, rupa kenca rupa. Ora apa-apa aku ki wis do ngayu tangi. Dong piye? Balawa, Piye? aku ki malah arep dipek bojo karo Raden Kencaka Rupa. Terus Aku gelem. wah, wong legan golek momong. Arti aku kuwi ndek pro kontra karo wong Wirata, malah kowe gelem dipek bojo. Kosik to aku omong nek aku wis ndek bojo. Terus Aku omong nek ndek bojo wujude Gandharwa, sing tak arani Gandharwa ki kowe. terus aku kon ngopo? Mengko jam 2 esuk utawa jam 2 bengi Raden Kencaka Rupa arep methuke karo wujude Gandharwa. Nek iso piye carane wae kowe ben awake dhewe iso slamet ben aja konangan Balawa. Wah, deplon ndase. Iki sajake wit ringin ana ing pojok beteng sisih wetan Kraton Negara Wirata. Gandharwa. Kowe metuwa bojone Salindri, kowe metuwa bojomu arep tak pek. Gandharwa. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winahya ing sepi. Sinempen telenging kalbu pambukaning warana tarlen. Andangu wujuding Gandharwa risang Kencaka Rupa nalika semanten ingkang anjlok saking sapucahing aran ringin ingkang mapan ing pojok beteng sisih wetan negaring Wirata sanes kawujuding Gandharwa. Nanging sang Jagalabilawa andheplok mestakaning sang Kencaka Rupa dadi geladran depani Bantala. Gandharwa, metuwa Gandharwa. Jaka ya bocah cilik. Iki rembukane wong gerang, iki rembukane wong tuwa. Bojomu Salindri tak peke. Wah, Balawa iki. Ana ontran-ontran apa iki? Oh, Kyai Kencaka Rupa, Kyai
menungso padha ra duwe tatanan. Wah, Balawa menungso ora tatanan. Balawa aku njaluk urip, Balawa aku njaluk urip. Ora tak toke urip. Wah. Entek Senopatine Wirata. Entek kabeh dayane sen negara Wirata. Maswapati, entenana iki piwalse Prabu Susarma Parat. Oh ya.